Belum terus Al-Quran, yang masih belum belajar jadi monggo wingi jenengan puasa Quran diwaca berbeda tetap diwaca sing tua-tua Fatihah apa gue matehai siapa? Gue matehai anak putune kira besok jenengan mati anak putune pada pinter dongan enak gila ponggit niki ditirakati sebab dewa urip ing zaman saniki wis kepenak isine kiai beda kalau zaman kuno wong kuno luar biasa bupak tirakate luwih rekasa wong tua kuno SD ora tutup ora apa bodoh tentang agama Quran ora bisa maca kiai masih langka akhirnya bodoh tentang agama dimaklumi pak tapi ternyata wong tua kuno sing bodoh tentang agama Quran bisa maca faktanya anak yang mulia akeh sing dadi kiai akeh sing dadi ulama kenapa? Karena wong tua kuno sregep nirakati anak lawan cara puasa. Dua anak lanang lahir rebo paing diarani sapat Muhammad Boing. Si Boing dua wadon lahir rebo pon diarani sapat Siti Bawon rebo pon. Si Bawon dua lanang lahir Jumat manis wayah asar diarani sapat Muhammad Sarjuman lahir asar Jumat manis. Tanggane takon penak wah mereka gawe aran gua anak gampangan temen kakangnya Boing adine Bawon adine maning Sarjuman jawabnya gampang lah yang wong tua kuno dipaham agama kemudian pengaji kiai masih langka nyong Quran ora bisa maca nyong bodoh tentang agama tapi nyong kelingan gawe kiai ndiana wong tua sregep puasa dongane istimewa dondongan anak anaknya bakal mulia mulane nyong tak puasa pendak rebo paing muasani si Boing nyong tak puasa pendak rebopon muasani si Bawon nyong puasa pendak Jumat manis muasani si Sarjuman kira Sarjuman Boing Bawon jadi bocah-bocah sing mulia wong tua kuna gini apa gini wong tua saiki pada pinter ngaji pernah kalau kiai gantina gelem ngaji sing gampang pantur anaknya Fatihah bar sembayang anaknya Fatihah sebab thariqah dari para kiai tiada lain suka memfatihai simbah Ki Haji Mahrus Ali Lirboyo Kediri senang matehai anak putune sak santri-santrine pendak bar maghrib ping 41 ulane ora heran saiki Lirboyo santrinya terbanyak se-Asia Tenggara pondok salap santrine paling akeh Lirboyo jumlah wis hampir 46.000 santri. Ini luar biasa karena apa? Karena gemian kiai-kiai ini seneng matehai anak putune sak santri-santrine leres nopo leres jenengan aja kalah bu mangga anaknya fatihai durung terlah sandas fatihai insyaallah kok besok anaknya hebat aja kalah karo cerita wong wadon anaknya 17 pak tapi luar biasa matehai anak anti ikhlas singawi cilik patehai orang nyangka gede setitik pada jaluk mondok ning kiai anaknya terus dipatehai kabeh anak 17 pada mondok ning kiai ibune ikhlas matehai anak 17 lagi ngaji ning kiai ibune ikhlas berdina matehai anak 17 pada mentas ngaji sing kiai kawin karo wong anak-anak pada berkeluarga ibune terus ikhlas matehai anak sing wis kawin karo wong anak-anak berkeluarga kira anaknya pada eling karo wong tua orang nyangka ibune bertua anak sing wis kawin karo wong anak-anak berkeluarga unggal dina dipatehai kira anaknya pada eling karo wong tua waya badak anak 17 pada mudik pada balik eling karo wong tua pada jaluk pangampura saandas mecengine sejuta anak 17 nyong yakin potongan wong wadon sayang ngon wetan dipecingi anak waya baca sampai 17 juta nangisnya orang mandek-mandek ya pak nangisnya orang mandek sampai bapaknya kayak dermat oleh pecingan waya baca sampai 17 juta garing nangisnya orang menang-menang wong wadon sayang ngon wetan pinter jawab pak rikatora rumangsa pak anak 17 pak sing ngeden nyong kabeh pak nyong ngeden anak 17 taruhannya nyawa pak ya Allah jenengan kelingan deh ya no pak nyong ngeden anak 17 metune bayi lari kan ngeden metune tai anak 17 tak layanan yang dunia taruhannya nyawa nyong ora pengen anak 17 bodoh tentang agama sebab lamun bodoh tentang agama uripe sing ora-ora mlebu neraka dewek melu pegawak mulane ngandina tak pateh tak dongakna kira dadi anak sing mulia orang yang anak 17 pada mondok kape ning kiai prakat mondok ning kiai kawin karo wong anak-anak pada mentas berkeluarga yang ikhlas matehai orang nyangka pada terus tua anak 17 pada mudik pada balik eling karo wong tua sadar macengene sejuta anak 17 juta dari bapak nih oleh 17 juta yang menang sama aja nangis baik kayak gawe syukur anak-anak
Wong wadon sengon wetan pinter jawab Pak nyong nangis soten cetun Pak sing keteng kepriben dong dewek lagi masih enom Pak gawe anak 17 buat apa iki bantu 17 juta alhamdulillah jadi monggo kula lan panjenengan sami wingi puasa Quran pada diwaca ya beribadah tetap diwaca nggih napa nggih tetap bareng-bareng pada maos Al-Qur'an sebab napa kula lan panjenengan sami yen sampe Quran iki nemplok ning atine kula lan panjenengan sami jenengan duwe ati nggo madhai Quran Allah ora bakal nyiksa panjenengan amin Allahumma tawahipun kanjeng Nabi iqra'u al-Qur'ana fa innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an mau soal Quran sebab sak temene Gusti Allah ora bakal nyiksa ning hamba sing atine gawa al. Jadi monggo gantina pada rajin deres pur timbangi malih kula lan panjenengan sami mangga beribadah kula lan panjenengan sami sing kathah elinge karo sing kuasa jenengan rajin eling karo Gusti rajin maca la ilaha illallah diwaca Bu Pak sing hadir kabeh camat calon mati potongannya sing matine paling keri sing cekelan umik kayane alhamdulillah kabeh calon mati nggih napa nggih mila monggo kula lan panjenengan sami selain rajin maca Quran jare Syekh Nawawi Al-Bantani afdalul kalam ba'dal Quran la ilaha paling afdal kalam sawise Quran la ilaha illallah guru kula mulang ngari maca kalimat iki la ilaha illallah lebet nabengati artinya apa tajridut tauhid la ilaha laka pangeran duit dudu pangeran umah dudu pangeran sawah dudu pangeran harta dudu pangeran pangerane kula lan panjenengan sami illallah mung Gusti tathbitut tauhid hari mau tajridut tauhid illallah tathbitut tauhid pirang-pirang modele petang ning wali songo ana sing modele ndas mubeng-mubeng lho illallah ndas mubeng-mubeng pirang-pirang banggone udeng-udeng kula nemburi sampai sampai iki wong lho bisa sampai ya iya sing ndur sampai kowe ndas mubeng-mubeng Pak lah kasing jeblogan siji-siji ya jelas berarti ulangane ulama mulane ora jeblogan iki napa nggih niki istimewa illallah lebetakan hati bukan jenengan pan mati bisa sadar kabeh kekunci maka hati masih bisa nyimpen sebagai memori mengucap la ilaha sebab niki kalimat sing istimewa luar biasa diucapna dening menungsa panilar dunya kalimat sing paling cetak ora ana liya la ilaha illallah kabeh sing hadir gak bakal mati wong arepan mati kaku sikil kaku tangan kaku endas kaku awak kaku kabeh kaku cangkem kaku idep kaku padahal idep yang buka berarti melek yang jangkep berarti anggota sing paling ringan pan kelilipan be langsung merem kowe idep tapi giliran pan mati gerak be ora melek sampai lepas ruhe mesti melek matane sebab ora jangkep idepe nggih napa nggih kalau begitu lepas ruhe masih melek matane karena kesuwen ngundang lebene dimerem matane nganggo dongane ora merem-merem kowe matane kala-kala lebene ngundang anake tong-tong kemene apa kalau betok nak kapas gua apa gua nutupi matane bapane pohon ya ora metu ini sing takziah akhirnya tutupi blek kabeh wong mati tutupi matane nganggo kapas leres napa leres sing melek sing merem sebab maune kaya kowe lagi waras ta iya kedek mata gampang luar biasa apa maning lagi nom-nome Pak di bojo lagi enak-enakan jago ngarep TV dehengi bojone sing didehengi wong wadon sengon wetan dehengi sepisan lagi waras-waras marek karo mesem sing lanang langsung ngalem lenggang ke kiri lenggang ke kanan langkahkan kaki sedikit goyang la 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 iya lem jare maklune lenggang ke kiri lenggang ke melakukan lenggang ke kiri lenggang ke kanan lagi waras Pak lagi waras Bu tapi coba tua sedikit wis mulai meriang-meriangan undang sing lanangnya boro-boro lenggang ke kiri lenggang ke kanan malah lenggangnya kiri bae kayak gini wis meyek boyok
Nggih napa nggih? Bisa lenggang ke kiri, lenggang ke kanan, sing lanang lanang, akhirnya dadak istri kedep mata tanda cinta. Tiu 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 tiu. Untung sing dikedepi wong lanang sengon wetan ngerti kedepane istri tanda cinta sejati. Ngalami nambah dadi mata melirik senyum sertakan oh gaya antik khas ketimuran berdendang yalel tak ketinggalan lagu dan syair terperadukan berdendang yalel tak ketinggalan lagu dan syair terperadukan aduhai asik mempesonakan lanang wadon wong sengon wetan lagi waras-waras saya ketemu ning jero kamar ning kamar pecet-pecet sengon wetan untung belanang yang ngerti kedep matanya istri tanda cinta sejati dikedepi yang ngerti coba lihat sengon wetan istrinya kedep mata tiu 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 lanangnya malah takon tika dongnya cacingan kedep gani kerep temen pilihannya sengon lagi waras kedep mata enak pak rahang beli kaku lagi waras ora pan mati ngomong sajam ora apa-apa rong jam ora apa-apa rahangnya ora kaku jadi cangkem bisa mangat bisa mingkem gini apa nggih tapi coba wong pan mati rahang kaku lagi waras ta iya ngomongnya pinter nemen apa maning potongan wong wadon cerewet cengkerek bong pak ting aku dewek wong wadon potongan cerewet cengkerek bong pak ting padahal sing lanang ngomong sepisan istrinya jawab ping 3.000 aku enten wong wadon model kayak gue biasanya bis mati si bisa neng omongan kanggo Suki iki diselek dina metu kabeh sampe ping 3.000 bener Suki itu kalau bukan kalau mati cerewet ya cerewet tapi aja kebablasan gini apa nggih lagi waras cangkem gampang gue mangap gue mingkem tapi coba pan mati rahangnya kaku mingkem beli bisa maka singana kabeh wong pan mati mangat cangkeme begitu lepas ruhe mesti mangat cangkeme akhirnya tekak lebih jukut suwekan lawane naleni gudune karo ndase kira cangkeme ming kabeh wong mati talinan kene karo ndase kira cangkeme ming mulane dalam keadaan mangat bisa mingkem jenengan wis pandilan dunia kalimat sing paling cetak mung siji-siji ning siji Pak apa yum mangat bareng-bareng aja karo mingkem maca kalimat niki pasti cetak la ilaha illallah cetak yum mangat bareng-bareng maning la ilaha illallah cetak kalimat liyane ora cetak contoh tasbih subhanallah karo mangat coba ora cetak sallallahu alaihi Muhammad karo mangat ora cetak tapi kalimat siji niki Pak la ilaha illallah bukan dia terlalu dawak pucuke bae ora apa-apa Allah nikilah sirri saking dawuhipun Kanjeng Nabi laqinu mautakum la ilaha ulangan wong sing pan mati saking sira kabeh diulang apa diulang kalimat la ilaha Pak singawit awal kula sanjang bukan pada kelalen ora dirongokna wis ora apa-apa tapi tulung ki sing kiye dirongokna sing temenan jenengan nggih jenengan gemien lahir ning alam dunia ibu ngedena luar biasa taruhane nyawah bapak ngenalna Allah Ta'ala ning kuping kanan karo kuping kiwene jenengan nggih sehingga jenengan kabeh sing mesti duwe wong tua eling-eling bukan oleh kabar ki emak kaya wis payah bagian balik jenengan tuntun wong tua ning jenengan nggo maca kalimat niki sebagai timbal balik anak sing pernah dikenal karo kalimat la ilaha illallah manakala nembe lahir teng alam dunia wong tua panilar dunia jenengan balik pada nuntun wong tua nggo maca la ilaha illallah nggih napa nggih niki dijaga